winantu ing karaharjan ingkang kairing sumiring sugata mangformatan saha sinartan handaping raos kanthi binaring sireping tetawang mijil bidhari tias. Yo sing wis tak tonton mau iku ana ing acara napa? Manten. Acara manten. Ana acara iku mau nganggo supaya bisa dadi panatacara sing apik kaya iku kudu perlu digantekake. Dadi panatacara kuwi ora mung asal-asalan nggih, nanging kudu nggatekake bab sekawan menika. Yaiku wonten swara. Swara iku mlebune akan intonasi. Intonasi dhuwur cendheke swara. Umpama pelawale ucapane kudu trep. Salajengipun busana. Ajine raga ana ing busana. Jadi panatacara kuwi ya kudu nggatekake busana sing dienggo mamane ana ing acara matenan kala wau gunakake bisa. Nek sing putri ya gunakake kebaya. Salajengipun Sudasita. Sudasita kuwi singkat. Salat bawa, ora usah kakean pola, nggih. Mamane kados mau nggih ing video mau nggih. Sikape kadang ngapuran kados ngeten iki nggih. Mboten pareng slendenan apa meneh ndoyong ngaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, pas iki videone ora ono. Ora usah kakean pola. Liyane sekawan mau sing digatekake uga kudu nguasani menika. Setunggal pangucap kang trep anggone ngucapake kudu trep. Nggih. Kados wau nggih, pelafalan a, i, u, e, one kudu cetha. Bisa mbedakake do kalian do, to kalian to. Jenipun intonasi nada lan tekanan kang trep. Kaya mau sing wis ditonton apa ing video. Leh maca karo maca teks biasa kan beda. Gitu, wonten tekanan-tekanan, intonasine, nadane. Umpamane wau pranatacara ing acara kematian, ing acara mantenan, ing 17 Agustus kuwi mesti wonten bedane. Nggih. Salajengipun ngolah trep mlebu metune napas. Mama arep buat napas lan napa mlebune napas kuwi kudu pinter-pinter awake dhewe leh ngatur. Aduh. Ora kaya wong ambekane Senin Kemis sak ngira. Pinter-pinter leh ngatur napase. Ayane apik kados wonten ing video. Jadi kudu wau wonten swara, busana, lajeng Sudasita, salat bawa kuwi kudu digatekake. Assalamualaikum warahmatullahi
dijawi milih panggonan sing nyaman kanggo latihan. Tak paringi wekdal gangsal welas menit cekap nggih. Kelompoke sami kados kala wingi. Kelompok setunggal, kelompok kalih, kelompok tiga, kelompok tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Tanjung Anyar, ingkang kula hormati Bapak Ketua RT RW lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kula lan panjenengan sami ngunjukaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking kelompok 3 badhe maos tek pranata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Tanjung Anyar, ingkang kula hormati Bapak Ketua RT RW lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kula lan panjenengan sami ngunjukaken puji syukur dumateng Gusti Allah sallallahu alaihi taala ingkang maha kuwasa ingkang maringi kita sedaya hidayah tanpa ingkang boten limpah dalam tebih saking renaning pamanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika wau saking kelompok 3 sampun maosaken tes pranata cara. Monggo kelompok sanesing yang badhe maringi pamit. Saking kelompok kalih wonten boten koreksi. Ana tembung sing salah. Tembung apa? Allah Subhanahu wa ta'ala nggih mboten Allah sallallahu ta'ala. Ndak larang kuwi mesti grogi. Nggih kurang percaya diri. Mulane sampai ke keliru terus mungkin malah apa? Anggen wau Mbak Rara menawi babagan suarane sampun sae nggih, suarane sampun seru. Terus tempone nggih sampun. Namun niku Kelompok setunggal badhe maos teks pranata cara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa Tanjung Anyar, ingkang kula hormati Bapak Ketua RT RW lan kanca-kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kula lan panjenengan sami ngunjukake puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sampai ingkang boten limrah dalam tepis saking renone pengalih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling kelar nggih. Monggo kelompok kalih lan 3 menawi badhe maringi panyarone. Monggo kelompok 3. Suarane kecepet. Nggih. Suarane kurang seru. Terus napa malih?
grup. Paham? Oke, menawi paham kangge evaluasi, saiki gerakan link sing wis tak kirim ana ing grup. Sampun nggih? Wonten pitakonan sadurunge katutup? Menawi boten wonten, kelas saged pipit kangge mutasi kula dinten menika supados saged ngumpangati kangge Siapa